Wilujeng dalu. Mas. Apa? Iki apa lulusan PSHT? Lho iso. Wilujeng dalu cahaya. Saya api mas. Saya api. Jawa lek ngene. Jawa ngene. Meningkatkan nek. Apa kuwi? Dupak dasi. Sembarang. Yo takut. Yo api toh. Api profesional kerja. Yo ngono saben krungu musik mesti joget. Ndok takut. Yo profesional. Hebat. Ndok takut. Wes ngomong. Bare kok isu ngono kuwi. Apa ya Mas? Ngapain ki? Wilujeng dalu selamat malam Mas Gareng. Wilujeng dalu selamat malam adikku sing bagus dewi Mas Dalang Akbar Syah Alam. Wah, minumane jebol kula niki pun jenengan anggap dados adik sampeyan ya Mbak nggih Mas. Ayo piye nyatane baguse ya wis mirip ngono. Baguse wis irit-iripan ya Mas. Irit-iripan sigar semongko. Sigar semongko. Seneng ora Mas? Pada malam hari ini, suasana pada malam hari ini kudu didasari rasa seneng Mas, ngiras pantes mengeti BHBN. peringatan Hari Besar Nasional. Hari Kemerdekaan Republik Indonesia ingkang kaping 81. Indonesia itu pada masanya menjadi bangsa sebagai tolak ukur bangsa-bangsa yang lain. Contoh sepele kaya dene gamelan Mas. Kok iso Mas? Gamelan iki sing yasa para luhur, para pepunden sing biyen-biyen para pejuang-pejuang pada masa itu wis ngreka piye carane iso dadi wujuding gamelan. Mongko gamelan iki asale saka timah sing dicampur karo tembaga dadi jenenge perunggu. Kuwi nek ra pertambangane maju IQ-ne tinggi ora iso nggawe alat musik kaya ngene iki. Nek dibanding alat-alat musik negara liya ora ono apa-apane. Ora ono apa-apane nek kono gur kayu dibolong wae senar dadi gitar. Kayu dibolong wae kuwi dadi terbang. Nek kene gamelan koyo iki kondangi. Mula ora mokal yen bangsa Indonesia pada masa itu, pada masa dahulu diakui sebagai bangsa yang besar, bangsa yang hebat. Iya. Ning diwalik bareng zaman saiki, Mas. Piye Mas? Jepang iso gawe roket, Cina iso gawe satelit. Indonesia malah gur tahu bulat. Lah kuwi yo UMKM lho kuwi. Kuwi kuliner nek menyamakan kok tahu bulat kok ada teror roket kuwi lho. Bareng mentok sithik malah tahu mercon. Bakso bledek. Cek to Mas. Mie petir. Mewin ape yo kan pambudidayane wong Indonesia to Mas. Iya nek yo ning bareng kok karo panganan aku sore mau arep rene judeg Mas aku. Lho, kok judeg ki lho? Kok Purwodadi. Aku rak mandek ning Caruban ngono. Oh, mandek ning Caruban. Nglereni awak karo ngedemke rasa, bisa golek madang. Nah, ketoke soto seger ya. Enek warung tulisane soto daging Busri. Bareng tak arep tak cokot enek daginge rupane semu putih kok enek irenge mentol ki opo. Aku terus kelingan jenenge soto daging Busri. Iki daging Busri bagian ndi ya? Kuwi maksude iki sing dodol. Sing dodol soto ki Busri. Lho sing tuku aku kok kono. Lho sampean. Lah iya sing tuku aku kok kono sing protes. Tulisane terus Mas, soto daging Busri. Daging iki enek irenge gek mentol ki daging bagian opo. Aku terus do madang Mas. Saiki maem. Do pilih mangkat rene. Milih mangkat rene tapi iki mau sore sadurunge buka wis maem. Pun, aku golek sedane golek pecel Madiun. Pecel Madiun. Mas telat tak ngorene Mas. Lho telat. Kandhani urmo enek rame-rame tak kira ki apa. Tip wah kandhani enek lakal atas Mas.
enek kecelakaan. Iki tenan iki ya. Lah ya Allah, kuwi mau ki critane enek bocah wedok cilik ya kisaran umur ya las-lasan nek gak terus ya 14 tahun. Kuwi jeneng iki Nunuk Setyawati. Nunuk Setyawati kuwi putrane Bu Sri Menayan. Nunuk Setyawati anake Bu Sri. Kuwi jek ya las-lasan dadi numpak motor rumpati teteh, rumpati bako. Hormati bako. Arep minggok nganan ngrintingi kleru kiwa wong cah wedok wis ngono kae Ramaido. Umure jek enom bisa. Enom ape nganan kleru kiwa. Ah terus Lah kok saka mburi iki enek jenenge kuwi Titik Prasetyo. Kuwi anake Tono. iki Titik Prasetyo. Titik Prasetyo. Anake Tono. Tono. Oh Tono. Terus Pas Mas kuwi. Nunuke Bu Sri mau Nunuk Ibu Sri. arep menggok nganan ngrentingi ngiri. Titite Tono kok mburi gak jarak Mas. Nunuke Bu Sri menggok lho kewabrak karo titite Tono to. Biasa kecar. Nunuke gak apa-apa Mas. Terus Titite Pak Tono muntah-muntah. Sik lho, tembungmu ndak enak ngono lho Mas aku. Piye to? Sik bareng tabrakan bes antara Nunuk Ibu Nunuke Bu Sri Nunuk Ibu Sri karo titite Pak Tono. Dadi Nunuk Ibu Sri karo titite Tono kuwi tempuk di siji. Tepuk dadi siji. Tabrane bisa mokrep ta, Pak? Nek Tabrane bisa mokrep. Pisan. astane Mas, astane. Iya. Tabrane bisa ber lho. Yo nek pisan apa kerep aku gak ngerti kok do tiba kok Mas. Oh, tiba. Nunuke Sri ra apa Nunuke Sri? Apa? Oh, Nunuke Sri ra apa. Tapi Titite titite Tono muntah-muntah. muntah-muntah ya. Muntah. Ngono wae yo bar makem warep ngono to. Muntah. Lah terus karo polisi diwangi ora. Wis diamankan ora. Langsung dijunjung montore Mas. Ning tujune titite Jos Mas. Titite Tono kuwi, Mas. Iya, Jos. Titite Tono jose piye? Lho, nun sewu Mas, atase tabrakan biatu Mas. Beres. Oh. Lah kok gur lecet gur kene Mas. Gur kene tok lecet. Liyane tugel kabeh. Lah. Kapan berarti gitu. Lho, ini kan kampung. Ampun. Mula aku mau terus melu nunggu iki dadi kokor ini ya rada randang. Alhamdulillah tahu. Takane sampean rada randang ku mergo ngewangi menyelamatkan Nunuk istri mau ya. Nunuk Setyawati. Iya. Ya pasti anak Ibu Sri ngono lho. Ya elah sing cetok. Aku mantap ya modele. Terus cerita ya enak-enak. Ya pun nyatane aku kok polisine yo ngono kok. Senadyan telat tetep dimaklumi karo warga masyarakat ning Cengkong, Mas. Nggih, alhamdulillah. Ternyatane yo ora telat-telat banget limbukan sampeyan wis ready. Oh, sampun. Aku wonge anu Mas, on time. Oh, on time apa ben masyarakat kene ro? Jalan masuk gak paham on time. On time bahasa Inggris ya Mas, on time lho. On karo time. Mosok ora paham. On time iki artine? Alah, ning Indomaret rupane apa nek bentang-bentang ireng ya lho. Kuwi apa? Kayak hutan ding. Oh, kleru. On time tepat waktu. Wong iki nek wis kadung saguh kudu wani lan bisa. Nek wis kadung saguh ya kudu ngrampungi gawe, wani nandangi gawe bisa ngrampungi pakaryane. Nah, mongko hitungane sampean dicalang karo masyarakat kene nak dadak to Mas hitungane. Ya, dadak to. Lah ya dadak wingi lagi ditelepon. Mas dari desa kosong mboten? Kosong akhirnya rene. Ning pertanyaanku siji. Pripun? Sampeyan kok macak bareng ngapa? Kok macak putih gareng barang iki ngopo lho? Lho. Ya lumrahe nek enek wong telepon aku, kon rene ya mesti aku macak to Mas. Sing nelpon wingi sapa? Panitia. Panitia karo bapakku to? Heeh. Ditelepon. Kring. Angkat. Ngapa angkat? Kok gak kering Mas? Lah piye? Titit. Kok balik titit nah. Yo. Ditelepon to? Nah. Sekarang BC longgar mboten? Longgar. Ya wis, sampean mau longgar nyusul. Nyusul iki gur kon nonton to, Mas? Nek longgar. Lah kok macak gareng iki sapa sing ngongkon? Oh, dadi telepon dengine aku gak kon main. Ora. Kon nonton to? Kon nonton. Ya wis. Sing ngomong ku sapa? Yo wis nek ngono tak nonton. Nah, niki cekelen. Lho. Iki piye to iki? Kok iso nesu lho? Saya tak konten niki. Yo nesu to. Yo nesu lho. Kok sampure lho. Nonton kok main. Yo main lho. Wis kadung macak yo kudu nyemplung pisan to.
Wis kadung macak kok iso nesu arep nonton. Anane aku garing, panitia telepon. Piye? Aku menyelamatkan kamu. Kok iso malah menyelamatkan aku lho? Telepon. Halo, assalamualaikum. Mohon Mas garing niki saking panitia Cengkong. Cengkong. Wah, enten apa, Pak? Benjing niku badhe wayangan Mas Akbar. Ternyata anggarane turah-turah. Lah kok saged Akbar gane kesithik kena ngono. Masa ngono. Lah iya Allah sih. Lah kula nek ngono aja ganggu bintang tamu to, Mas. Ngomongnya piye? Akbar gane Kesitian Mas. Oh, lah terus pinten, Mas? Iki duite turahe kakean. Wah, iki tak tolong aku yo. Nek kesitian kanca-kanca bayarane piye? Akhire regaku tak dhuwurke, Mas. Oh, ngono. Nggih pun, turahe pinten? Iki turahe guru sekolah sih, Mas. Ya wis aku 10 wae ya. Masa guru nyelametne aku lho bangsaku kok. Kok sisane tak dun cacah iki, Mas. Tenang yo. Lah lahir batin. Disekseni kanca-kanca. Yo nek 10 tenan. Wis sembrono. Masaku kok Murene yo golek-golek kok. sing baku ki ora usah ngerebut duit, ora usah ngerebut probiyo. Ora iso yo tetep duwe wong urip ora duwe. Akeh itu. Sing penting ki seduluran, Sing penting duwe, sing penting ki seduluran karo awak sehat. ora iso sehat to nek ra duwe duit arep longok-longok ning omah. Lho, arep duwe, arep sugih kaya ngopo, nek ora sehat apa dadi kembang ambel. Alah lah ning kan duwe duit nek ra sehat ora apotek tuku obat sirgo larang mari to, Dik. Jadi menurutmu Penting duwe. Kowe iki lho bengi-bengi lapo mayang nek ra golek duit. tapi kan niat pertamaku ora duit. Apa? Nyambung seduluran karo warga masyarakat Tengkong. Nyambung seduluran kok regan-reganan kok ya enek. Uang sing tunduk poin apa enenge lho. Ora jenengan ora aku wong sak donya iki butuh du. Wong iki morene mergo urunan dhuwit kok apa ya urunan seduluran. Tapi salah satu bukti nek sehat karo seduluran kuwi luwih penting iki enek Mas Gareng. Apa? Buktine, lah mau ngangkat panitia muni, akhire regane kesitikan, akhire nekane sampean lho. Nek kesitikan jare ki regaku ora semono. Nek tak sitike nggo nyambung seduluran. Alah yo ora ngono, ben payu kuwi ya. Wong asli kowe ora kudu saingan. Kok iso antara dalang karo gareng kok saingan iki saingan babakan dalang are. Iki asli nek gelem nang liwat aku. Aku iki 7,5 juta komplit panggung, santratak, gambar, wayang asli. sak gerabae ya. Ah iya komplit kuwi dalam bentuk kaset. Lah kok iso bengi iki gak sido nanggap sampean ora nanggapi aku. Sampeyan durung ditekani gareng, ayo. Ayo jawabono. Kuwi jenenge wong kebejan kok. Aku bejane gareng ya tak nikmati gareng. Ning alhamdulillah Mas. Heeh. Aku ora ngemil salin. Transit Pondokan terus ditemui kuwi apa jenenge panitia nono ayu enek sing ana cok lemu Mas cok kan jagungan ning kono Mas jenengan nek ajeng dandani ape dadi apa ora ngono mbak ngono lho jenengan dereng ngertos to mbak ngono mboten nih Mas mboten ngertos lah ya Allah kula mengke sing gareng lha kok bae kaget ya Allah mosok jenengan mengke sing gareng lah bare kula macak lah kok kaya Gus Idam ngono mbak panitia masa ngomong ngono kuwi ora percaya. Aku ki awan bengi esuk sore iki kumpulanku karo sampean lho. Iya, Ero lho nek sampean ora matak putih-putih ero lho. Oh dapur kok tikus piti ngono kok iso kaya bisik jam lho. Kok iso ngarani kowe ngono kuwi jujur apa mengada-ada? Jeneng kowe aku ya Kok tikus piti. monggo jenengan esuk awan sore kumpul aku ya. Padha tikuse nek. Rumah saku. Ngarani kancane kok tikus piti. Tapi dong ngono tenan ya mung. Heeh, aku ya Gus Idam. Ning bedone ibu-ibu. Nek sing mbak-mbak kan ngono. Sing nom-nom ya. Sing ibu-ibu kan krungu to ngomong. Ngawur, kaya ngono kaya Gus Idam ora. Iya ya ora. Lah kaya sapa aku ora ngono. Kaya Mayor Teddy. Wah. Mayor Teddy iki asisten presiden kita lho. Sing 11 tambah 6 kira ae. Mayor Teddy iki asistene Pak Prabowo. Kok iso sampean Mayor Teddy iki gagah gede dhuwur kok sampean koyo utem ngene kok. Kok iso padane Mayor Teddy? Oh alah, jenengan yo ora paham ngono kok kondone kumpul bendina. Piye to? Aku mau omah yo gede dhuwur. Ya ngono saya Bu, ora sombong Ya padha karo Mayor Teddy, padha gede dhuwur. Plek Mas.
Biasanya lah aku nek mangkat anggapan ngono ya. Aku iki numpak kuwi Pajero, Mas. Mobil larang kuwi Oh, takon sembah. gawa sopir, aku lungguh mburi, sisa ku asisten. Wah, Biasane ngono kuwi. garang iki gak asisten. Ah, iki ya 10, Mas. Terus Iki mau ndelok sopirku iki melu penanganan ning NTT. terus asistenku Melu ning Kalbar. akhirnya Aku mangkat dhewe iki numpak Astrea ngono. rasanya 10. Ora iso nyopir. Ngono lah sendeke saking pager kuwi. Mana bintang kamu terus Pak Astria di berarti. Lah banding ning Astrea ora angin nganjuk ya banter to. Banter. Lah mengkeret. Ngono nek wis ngode Mas. Jadi lihat situasi dan kondisi serta toleransi. Mau nih gede bareng kena angin nganjuk. Cilik. Oh. Kok nek teko omah perlu bojo gede meneh. Apa enake lho awak kok menentukan situasi lho. Malah jenengan nduk tau nglakoni nek wis tau nglakoni kaya aku iki lho Le. Lho ngene apa wong padha urusane kok ora tau nglakoni karo tau nglakoni. Lho, wong lanang nek petuk bojo. Oh. Kowe apa petuk sapa? Alah. Nek padha wong lanang nek padha bojo piye? Bakal gede lho Le. Nek saku dhuwit pakai bertanggapan. Ayo Bu. Duit selehke mbok wedok copot daster Le. Lanange ngono kuwi. Lah nek jenengan balik ikri buka lawang isine gur batal guling turu klosok rebutan. Nyapo nek ben sunat barang. Loh, uangnya perjalanan Mas. Aja ngono. Piye wong ya Perjalanan. Lah jenengan nek tengok-tengok. Loh, ya maksudnya iki perjalanan hidup sampean ben rabi umur pira? Saiki tak takoni. 20 tahun. 20 tahun. 20 tahun wis rabi. Wis, Aku wis 26. telat setahun. Ya ora enak tembung telat. Oh, luwung menunggal rabi, timbang rabi ning getun. Ono rabi getun. Loh, ya ono to. Mau menawa pasangannya kurang pas. Dadi milih kudu milih sing tenanan, Mas. Sing cocok kanggo aku Akbar Salami wong wedok sing model piye. Kuwi kudu dijajaki jaba jerone. Ngono wae. Jajaki jowo jero. Iki perlu dipikir lho iki. Kok iso dipikir barang lho? Nyapa kok mikir barang? Ya bener kok ora iki mesti ngono kuwi. Kudu ana penelusuran, penjajakan ora mung jabone ning jerone barang. Oh, ibaratnya wong tuku sepatu dienggo sik nek gak sedeng dijolke ngono. Anggepku wong wedok iku kaya ngono kuwi. Maksudnya jero ki pemikirane sudut pandange akhlak lu kalimahe kaya ngopo. Oh, iya. Kan wong nek rapi kan menuai bukan mergo ayune, ini menuai karena karakter dan sifatnya. Bener kowe Mas, bener Oh, jeneng. bener. Aku mbiyen rabi umur 20 bareng saiki getun. Oh, betul tenan to. Yo biyen pas aku umur 20 bojoku jek ayu, saiki umur 34 bojoku elek. Lah arep bojone kok piye? Dadi iki rabi meh ngono kuwi. Wah, tenan lho iki di streaming lho iki, ditonton bojomu lho iki. Iki di streaming lho bengi iki ditonton bojomu lho. Bojoku kok iso nonton wong nulis ora iso kok. Wah, sawu. Oh, ada kowe sing cepet donga. Donga. Yo. Muga-muga ngendi wae disane cengkong panjang umur. Cengkong seger warasan. Cengkong panjang umur sing panjang umur iki wonge. Oh iya. Ya wis warga cengkong panjang umur. Nah. Warga cengkong seger warasan. Amin. Warga cengkong sugih rezeki. Amin. Wis. Wah. Dongane ngono kan ya? Yo ngono iku akeh sing durung kelakon kok. Wah iya. Hitungane sugih sing rong kelakon akeh ya. Lah nggih, ndonga siji-siji ben kelakon sik kok ndonga neh ngono lho. Oh ngono ya carane ya. Iya lah. Dongane akeh kan sing kelakon. Lah aku malah kakek pikiran Gus malah bingung. Iki dhisik kakek jangan tak tau swibat ya. Iya ya maremat ya Mas ya. Nah ini sampean ora dhewe dikandani sinden-sinden yang cantik dari Asabrata. Ndi? Lho kuwi ngomong iki. Wah, iki mana wong kok kene? Lu ngomong iki. Iya. Nanti ora sinden itu. Nengok tenan lho. Cantik-cantik. Ning tenan takoni Mas. Ora enek pagelaran wayang kulit koyo begini. Lho kok iso? Pangrawite nom-nom-nom. Nom. Jalange nom-nom-nom. Nom apa? Sidene nom-nom-nom. Dagelane nom-nom-nom. Ngene-ngene ngantek dinyangkep banget. Jadi 10, mengerjamu 10. Aku taruh dari 10 getun loh Mas. Lah kok iso betul? Aku kan jawab dengan panitia. Heeh. Nuwun sewu niki napa niate tiyang sak desa. Heeh. Mboten Mas,
sak dusun gue boten Mas, gur sak RT. RW. Sak RW, RW pitu. RW itu. Ya Allah Pak, lah jenengan kok ora ngendika nek gur acarane wong sak RW. Terus. Lah nek ngerti acarane wong sak RW kan berarti sing nguran wong sithik. Ya ora tak regani 10 aku ngono. Lah terus Wis aku jagungan karo panitia ngene Mas, ora ujal, ora kaul, ora nadar, janji kok tahun ngarep ngundang kula melih. Insyaallah regane padha. Beres. Rumah sampe kok. Kebutuhan selalu jalan. Milih apa tak pilih nih? Pilih ke Mas, sampingnya aku tau milih malah kleru. Oh iya, tak pilih nih ya. Pilih ke lah. Jalurku sing piye? Sing apik. Maksudnya apik iki universal, sing ayu apa sing pemalu? Anu Mas, sing kalem. Aku seneng wanita sing feminim. Feminim. Oh, feminim ki artinya apa? Wong wedok sing lemah lembut gemulai kalem manja-manja piye ngono. Oh iya. Kali. Gak saya tak terima gak ada pembaguan semuanya ayo. Iya, jos ora, jos ora. Aku lho, malah aku rak nyuwun Piye? sing feminim. Feminim ki lemah lembut, halus, kalem. Lagi kayak pedet selampan iki. Menurut secara tidak langsung ngenyek kalau sinden-sinden asta berata kamu. Lho, iya. Loh, Aneh orang. orang lebih ya dong. Lah itu tadi mergo Obama menghormati musik. Musiknya kayak orang bisa jogetnya kalem. Oh, ngono dadi. Oh, situasional. Kuwi nggur jogetnya Oh, karakter wonge halus sampe. ora wong jenengan. Waduh. Iki luceng dalu cahayu. Ya tuh wonge kok. Ah, sini sini wong Jadi lho wonge. iki luceng dalu cahayu. Nah, pemalu dong, pemalu kan dong. Nah, pemalu kan kuwi. Ngono rada disego-sego, rada didemek-demek ngono lho ben Luceng dalu. Mas, apa? iki apa lulusan PSHT? Lho iso. Yo ora ngono kuwi artine ngono kuwi malu-malu manja. Genti aku sing meningkatkan emosional. Hah, Iki mau ora jawe. Saiki kudu muda sik jiwit. jiwi. Luceng dalu cahayu. Soalnya apik Mas. Saya api, saya api. Jawe lek ngene. Jawe lek. Jawe ngene. Terus Meningkatkan nek apa kuwi? dupak dasi. Hei, sing kok dipakai lho. Yai putri sing kakwi lujeng dalu no cahayu. Halus tau piye kaya ngono lho. Ada bojomu kan halus mesti. Bojomu kan halus. Bojomu sing halus itu turun terus kok. Kok yo rum. Turun. Artinya itu turun lali ya. Iya mau asmane sapa? Heh? Asmane. Seli. Oh, Seli Kuntilamati. Sinten Mas? Sinten? Aku juga. Maksudnya sama ini mau lah nyelok aku sopo? Izin nun pangapunten, lo namung guyon. Sama ini mau nyelok aku sopo? Kok dan sama ini ngarang-ngarang jenenge wong? Hah? Maksudnya sama ini apa? Jenengku apik koyo ono kok sange anu bau Pak. Ya kan wis sampean apa? Hah? Saya mau jadi didupak aja. Oh, didupak sih. Kok iso sama tangan nang aku, Cak? Jangan batuk sama aku, Cak. Rek koyo ayu-ayu. Mas aku jare ini elek. Elek terus ngomong apa di pada sih kalau sinden kalau rupanya dirapah kok ngono. Ojo percaya tuh mbak cucuan.
Wong aku koyo ngene kok lah. Nek meso malah yo takut. Yo apik to. Apik profesional kerja. Yo ngono saben krungu musik mesti joget. Yo takut. Yo profesional. Hebat. Yo takut. Wes ngomong. Bare kok isu ngono kuwi. Apik ya Mas? Apik iki. Jangan aku. Bojomu didol iki mau piye iki? Bojomu ben awake dhewe nambah rasa pas duluran antara Mas Bare karo Mas Akbar. Jenengku piye? Kowe iki nyek aku Mas. Aku wis Prasetyapati Sebaya Mukti karo mbok wedok Mas. Heeh. Aku wis prasetya Bu. Kowe tak pek bojo bakal tak mulyake, tak muktekke sak mampune atiku, ora bakal kowe tak pisah. Apa meneh gedine kowe tak pegat. Ning kepara tak tambahi. Lho padha ae nyanyi dari wanita kok. Aku nyakane iya Mas. Siapa sih to? Nggih, paling asma sinten Rahayu? Kula Marcelia Cak Garni. Marcelia. Marcelia. Masya Allah. Kok gak marsal sisan obat semut kuwi? Marsal. Obat semut. Lah rasamu lah kula manise koyo ngene ya jelas aku sing dirubung semut ya. Ya jas ora sidene ana dirubung semut iki ora Saking ayu, saking manise kumpuli gula. dalemipun pundi no? Kula saking Pasuruan. Pasuruan ngendi? Daerah Prentis Mas. Oh, alah. Wis kalau ning Tredes bro kowe. Wis ning Tredes bro. Lu tahu ya wis. Entek ono. Aku kok ngene to saiki. Yo ora aku ngimbangi kowe kok Mas aku omong geget-geget kabeh ngono. Aku ngeludi to sih. Tengok dene. Isih sekolah, rampung kuliah, apa wis omah-omah? Wis mari Cak kuliah. Wis mari tak nek kuliah. Mari Mas Mas, mari. Wis mari wis Sudah selesai. Nek Jawa, Pun mantun. Jawa Tengah mari kuwi sehat. Lone piye wis mari kuwi sehat. Nek wis rampung kuwi yo wis bar to wis rampung. Oh wis rampung kuliah. Selesai. Nek kon jurusannya apa? Jurusannya apa? Jurusan. Pendidikan seni. Pendidikan seni. Nek wis rampung kuliah titele apa nama beratnya apa sih? Titel ya. Titel apa? Oh padha aku nek no. Sampeyan SPD. Aku wis loro nek bisa. Oh, SPD MPD. SPD MBG ya. Apa wis kata SPD? Panjangane. Ya sarjana pendidikan mangan bendino. Kok sing dipikir sik badokan ae. Wong menak kuwi apa masam. Oh iya. Wong Jawa Timur bahasa kono malah masam-masam yo. Jurusan pendidikan seni. Masyaallah. Sakniki wis kerja. Dereng. Ya salah nggak salah terjadi turun taruh ngeten iki Mas. Oh, ngoten nggih. Kerjane nggih turun terok ngeten iki. Masya Allah. Muga-muga berkah barokah ya no. Nek tak dengan nendang payu ra kirang 250 wis. Hei. Sing rumah dene lho. Saya coraku nesu saya. Maksudnya sama itu apa Cak? Kurang ajar tenan. Aku mau ngarang atau saya wong aku wis ngawe susuk 3.000. Oh. Lah itu saya sing wedok padha wae bae. Silai Mas. Salah aku kok Sak dungil iku donga sik. Aja galak-galak. Donga. Ndongake warga kene. Dumon. Anjir. Dumon kan salah dulu. Kuaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Walah sama ngerti ibu-ibu yang jawab. Iya, Bi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya mergo salammu ngono, ora salam banter, jawabe mesti banter. Kurang banter aku Kurang Mas. to. Ibu-ibu. Jamaah. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ora kalah kuwi pasukanmu kene. Halo Bu.
sing kono sel. Bapak, Ibu, semuanya. Nah, pasukan Reng. Padahal kene akeh lho kene. Empat modal kono lho akeh. Ayo. Sing bantu lho, Bu. Bu. Dari ijol pasukan kok piye? Ijol pasukan. Ijol. Ono seli kene dereng. Oke. Oke. Ijol pasukan sel. Taruhan ada diri loh, Bu. Ini nang kene. Ayo sampean sih. Kowe sik ngomong. Aku sih. Sel yo bareng-bareng monggo. Bapak. Ayo, usah semangat. Aku sih lagi isi. Alakin mang yo ngono kuwi kono dulu makan. Monggo Pak, ditunjukkan nek wis maem. Yo. Monggo nggih. Oke, ora rame kono. Pasukan yang di depan mana suaranya? Belajar kono. Iya kene gerah banter ki mang lho wis banter yo yo. Halo ibu-ibu. Kapokmu kapan? Saya misalnya saya kalau saya sekali lagi. Jamaah. Wah, Alhamdulillah. 1.500 wi. 1.500. Ayo piro-piro sampean? Ayo Desel. Jamaah. Jamaah para innalillahi sitok sedang sitok loh. Piye, Mek? Piye, kalah ora? Lah, aku mau mangkat barang. Lah nyapa? Kowe baca dereng kok bisa. Aku mau jane ngerti ngono ora mangkat. Lho, ora salah mangkat lho. Kira-kira bareng aku ora mangkat lah kok kebutuhane enek terus aku mangkat. Tapi ojo saingan. Gelem ora gelem nek sampeyan ini ngomong duwe bojo, tapi nek panggung bojomu yo saliki. Gelem ora gelem. Gelem ora gelem kolu bojomu yo saliki. Kayak liyane Mas. Rene iki. Bu liyane lho gitu. Rene. Sing dene apik-apik akeh. Tapi yo apik lho, Mas. Enggak kalah apik. Ande tak wes. Becak anu rumen. Rumen. Oh, gandrung. Rumen. Aku gandrung pinteran lho. Yo. Kayak liyane Mas. Hah? Bu liyane. Yo iki bojomu ning panggung iki. Kowe sing mbok arah ndi to? Gak. Upama ora iki sing mbok arah ndi? Siapa? Bu serius gini lho. Hah? Serius. Serius bareng. Sapa sing mbok arah to? Sing mbok arah sapa? Iki lho. Sapa? Iki lho. Sapa? Iki lho. Joko bareng. Mati. Joko bareng. Kan lho. Iki sik. Ya dabar ya. Iki lho sing cedek ae. Tak ganti karo sing cedek ae dabar. Pocong. Hei, Kak, ngasih cewek yo bocah tok yo. Siapa? Beda bareng ta kamu? Iya wis sama. Wes Mas Muhammad. Sing gua arahmu sing gua arah sing bocah. Iki lho. Iya. Iki lho pocongmu lho terus cek perawan iki lho. Sampeyan ojo ngawur. Iku nomor sing duwe. Sopo? Ono lah pokoke. Wis Wis bojo. Malah beneran musuhku wis tok-tok kuwi. Yo, Kok marah? yo ora mesti. Yo kan itu kan. Yo kan itu kan gak oleh, nek wis duwe bojo ki gak oleh, ngono lho. Sing kondo sapa? Nggak jadi sensitif. Pocong. Kambang. Aku cium mo. Enak yo iki yo. Kok ngayu. Mas, sekejap. Nyapa. Kudu itu. Wis. Nyapa kok begitu? Apa maksudnya? Nunggu ketok Mas, awal iki Mas. Bayi. Apa maksudnya? Ora aku padamu. Iya lho, digantung tuh mukanya ngono. Ora sing ngono. Kok ya jopo mbak cucuan. Lah kok saya nyentil kok kalau gitu. Ora yo aku iki selek-selek. Oh, seneng. Sampeyan aja pikiran elek nang sayang Aku aku sayang kene. Sakariku sayang nang aku selamanya lho, Mas. Adani yo. Kumambang waspaka mijil. Gareng bae suarane apik ya. Aku pelatih mau copat. Mau main tidak kudu tak tulungi iki mau. Kayak idea-idea. Oh, iya.
Foto Mas. Wah, iki mana Gus? Gek. Piye to? Mulai kok aku aja. Wong lanang iki sing peka. Nek wong wedok wis mulai glitake tangane kudu nampa. Nek wong wedok wis glitake wong lanang iki tangane kudu nampa. Oh, ini misal ini terus aku set ngono ya. Lah ngono. Masya Allah kayak nulungi wong semaput. Iya, aku saking cintanya nang Sari, Mas. Makanya aku gelendotan nang Sari. Pasrahkan kuwasa nrimo panduming mati. Suka ya, suka ya. Kalau tahu pasti Gemes aku. gemes. Ibu Sayang sih. Oh, Sayang sih. Syukur mudar we, sayang sih ayo we. Arep nyayang di patok bojomu kan omah, bongko we. Ayo. nek bojoku gak pati wedi aku. Lah sapa di mana? Ora aku nek sama Deni. Oh, lah kok nyamuk kok nyayang. Deni ayo paham. Apa saya mendidikan itu? Sesama lelaki kita satu perasaan toso. Gila. Sesama lelaki itu perasaannya sama. Panjenengan gila kali kula. Gak apa-apa. Pangku nek tak dusi tapi baju sing apik wis ketok ayu kok. Wong edan wong ya. Kok disuri Padahal sing nek baratusan seger pasuryane. Timbang handedawa lara. Mas Mambang. Bacut ki lagune sayu lah. Kembangnya ora sak angel-angel gawekno lingkung tahayu. Lah cocok karo kahanku. Oh, anggap nesik wis ragenan. Cocok. Jadi sum lho. Ya, Wah, timan. Yuk. Nih, yo. Siniku, Mas. manut yai. Aku ini guru mau copat loh mas. Jare sama ini apa sih jare guru mau copat? Mana saya gak teteh? Cici pici roci. Nah, dah lo cici. Nah, dah lo kok kamu udah tahu? Sama mana? Sama aku ya. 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 Tembang halus. Kurang semangat yang jawab di sebelah kiri. Terus Janji nih. Ayo.
janjine aja cidra. Lah matur Saya ngomong kaya greget lho. namanya umpan itu juga harus semangat. Ayo temui kawin. Kalau umpan itu harus semangat. Kalau umpan cuma itu kurang. Ayo ngomong. Temui kono aja. Padahal cempleng ini percil lho padahal. Temui. Kita mulai bermane. Yo. Sabdo pandita Sabdo pandita Tepuk tangannya buat Astro berangkat jam berapa? Luar biasa. Makasih Mbak Sally. Mas Gary ini ada permintaan. Saking panitia nyuwun sriuning ya. Saya ngarang taruna jengkong yang jaga parkir kali ibu-ibu ingkang masak. Sriuning mustika tubat. Nek ora penting ora usah duwe anan. Iya.